Halo bos, ketemu meneh mbak aku Prof Barbar ning ngarepmu saiki ana aplikasi sing jenenge Mojipop. Iki aplikasi sing iso gawe raimu dadi kartun. Lah iki aplikasi gratis ning Google Play Store. Nek kepengin download yo download to. Ngono kuwi repot. Saiki aku arep gawe raiku dadi kartun iki. Dipilah sing ngisor dhewe iki my avatar. Nah, terus pilih create new avatar. Lah iki aku mau jajal gawe iki. Tak warai yo, delok isik. Nah, saiki wis ana tampilan iki kamera iki asline, tapi iki wis bengi peteng, Bos. Lah aku saiki milih galeri. Iki pilih raiku. Iki sing iki pilih we. Dian senyum Pepsodent bos. Lah iki ngisori ana tulisane please like the gender. Lah iki wae lanang mbok wedok. Lah aku kan krosone lanang. Asli. Pilih sing lanang to. Lah iki ana tulisan please select the age group. Iki kan anu to. Usiaku ki rentan 15 sampai 29, berarti kan wis dewasa. Ora bayi 0 sampai 3, pilih 15 tekan 29. Tunggu iki diurek-urek raine iki. Bim salah bim. Abrah-kadabra. Nggo debus. Kok ora iso. Malah ngahing. Kampret ora ding. Suudon eten iki dadi yo. Sing dhuwur iki dadi bagus menawa rambutnya dadi gaul lho. Padahal asline gundul lho. Eten sing ngisor ngece kok, Des. Wah, iki sing ngisor ra trimo iki aku. Diece wong ngene kok. Aku milih sing dhuwur wis sing ganteng. Arep ngedit dadi enek editan opo dadi meme lah. Ngedit rai pengennya dadi bagus ndek. Saiki kok tampilane nah wis saiki wis ana tampilane iki. Saiki ana pilihan rambut. Aku pengen rambutnya sing ganteng lah. Sing klimis ana ora ya? Nah, sing ki wedian ki ana warnane ireng. Nah, sisik ndek nek digawe blonde be wedian kaya Joffrey. Iki kaya Targaryen. Wedan rambutnya dadi putih ngene ganteng ya disebut. Lah nek aku pengen rambutnya dadi panjang pilih long hair. Tadi yo delok iki. Iki kudune nggunakake internet, Bos. Nek pengen gawe raimu dadi kartun iki kudu tersambung internet. Kudu nggo kuota data. Lah iki program wis error. Ngopo iki? Apa disconnected nah. Edan kok Bob Marley Des. Sik mau aku pengen sing klimis kok. Terus sing klimis mau diilang. Wah, kakane kampret iki. Oh, dhuwur iki ding. Sing iki nah. Jangan ganteng tenan yo. Anake sapa iki? Lah iki nek aku pengen nggowo kacamata garek pilih. Wah, aku tapi ras nggowo kacamata, Des. Terus iki Mustache jebule ngono ta? Brewiness. Edan kaya Diego Michel, Des. Nah, iki Sergio Ramos iki, Des. Nah, aku milih iki wae. Terus kan moto iki ganti moto jajal ya. Motone sing medeni no. Sing medeni tapi mau mikat. Lah medeni banget lah iki. Ras itu. Ono alis, eyebrows. Lho alisnya lho, harus itulah. Iki ono ekspresi wajah jajal ya.
Lagi piye iki maksudnya? Ya Allah. Wah, rasa gue ekspresi nandes. Iki ana topi barang iki. Dikek topi. Edan kok enak jijik men. Wis lah rasa gue topi-topinan. Ki ana anteng-anteng. Gue anteng-anteng lah. Lah koyo banci kan. Boleh. Ganteng-ganteng. Wah, rasa gue anteng-anteng ya. Nah iki wis ke mantap. Lah aku wis mantep iki. Aku langsung confirm we. Mantep bos. Ndur. Nah, iki avatar wis dadi gambar dasmu dadi kartun pisan. Nah, terus kembali sih. Lah iki meh dedekke karikatur, njajal milih sing most populer. Most populer iki berarti sing kerep dinggo lah. Ya intine kok ngono lah. Lah iki milih stiker iki, nak stiker iki sangartiku gambar bergerak. Nah, nek misal dolanan WhatsApp kan ana stiker ngono iki. Gunake iki iso. Apa iki goblok? Oh, gol asem iki. Ngeceh meno. Nah, iki dadi stiker. Iki iso dadi stiker, dadi video iso, Bos. MP4 iso, GIF iso, GIF ki gambar bergerak. Terus iso di-share ning nggon Instagram karo WhatsApp. Iki iso di-save, disimpen ning nggon JPG ki ra anu lho. Iki ngomong apa to? Pokoke iso disimpen dadi gambar JPG kuwi. Format gambar iki JPG. Wes ngomong apa iki nek mudeng ya wis lah sakarepmu. Lah, terus aku pengine dadi karikatur. Nah, edan kok jijik meneh. Sing ganteng dia. Desel aku pengennya dadi petinju ya. Nah, petinju iki bahasa Inggris apa? Boxing. Lah, nah, iki kan milih iki rasrek gerek seret we, gerek dicari. Ning kolom pencarian tulis boxing. Aku pengennya dadi petinju. Ben kaya Floyd Mayweather. Dan kaya Christian malahan. Aku Floyd Mayweather apa McGregor iki. Wis Mayweather wae lah. Sing sugih. Sing kembali kala dadi karikatur weh. Dian ganteng randes. Gagah perkasa iki, Des. Aku lagi ya. Lah iki kan nek dadi gambar engko dadine ana tulisane, dadi ana apa ya? Watermark. Tulisane iki Moji Pop iki kan. Wah, kok gambare ana tulisane Moji Pop iki wah ngelek-ngelek gitu. Lah, nek aku pengen ngilangi ana rong cara. Cara pertama siji kowe bayar. Remove iki bayar. Tak deloki. Remove. Wih. Kok ngeheng ngene? Nah, jadi VIP member kudu daftar sih 12 bulan karo sebulan 49.000, 12 bulan 179.000. Nah, aku pengen apa jadi VIP member ya daftar bayar tapi. Nah, cara sing keloro ya di crop. Fotone diedit di crop. Bisa tau nge-crop nek ora iso ya wis sinau ngono. Iki jajal tak save ya. Nek tak save iki tulisane pencet tombol download iki. Terus save to your album. Kuwi pemberitahuan bahwa fotone wis disimpen. Ya wis ngono ya, Bos.
Aku saiki wis ngantuk, wis jam 1 arep wis jam tengah 1 bengi iki, wis ngomongnya wis bingung dhewe. Ya wis lah, sesuk meneh bos. Bye bye bos.